وآله وأصحابه وذريته وأهل بيته أجمعين خصوه إلى حضرة روحي الشيخ عثمان بن حسن بن أحمد الشاكر الخوبي وأبائنا وأمهاتنا وأصحابنا أجمعين لهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين <coughs> بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا وحبيبنا وشفينا وقرة أعيننا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناشر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم أما بعد فقال المؤلف رحمه الله ونفعنا به وبألومه وأمدنا بأسراره وآتى علينا من بركاته آمين Bismillahirrahmanirrahim anin nabi alaihi salatu wassalam Sangking kanjeng nabi Muhammad alaihi salatu wassalam anahe temen setuhune kanjeng nabi iku kola dawuh sapa kanjeng nabi dawuhipun kanjeng nabi man utawi sapane wong Iku manaa lamun nyegah sopoman nyegah nafsahu ing awak man. An khumusin sangking prolimo tegesipun gih zakat nikuno garis miring sapa wonge sing boten purun ngedalaken zakat sangking pro limo mana Allahu anhu khamsan. Gim kelasaken sing dipun karepaken saking perlima niku napa? Mana mongko nyegah sopo Allahu Allah anhu saking man khamsan ing limo Dari lima tegesipun al-awalu utawi kang awal ikuman utawi sapane wong. Iku mana A nyegah sopoman azakata az ing zakat mimalihi sangking bandaneman manaa muko nyegah sopo Allahu Allah Hifzo malihi ing reksa bandaneman Minal afati sangking pira-pira pansabaya tama sopo wonge sing purun ngedalaken zakat sangking harta bedanya maka Allah mencegah sangking ngrekso bandane sangking Posabayo ngimboen suwi kesugian sing dipunparingke niku suatu saat badai lenyap krono de gak gelem zakat Was utawi gang kaping pinndu sing dipunkarepaken sangking berkara limo niku lo. Wasane utawi gang kaping pinndu Ikuman utawi sapane wong. Iku mana a monyegah sopoman Al-usra ing Sapro 10. Mima sangking barang Yakhruju kang metu opoma Minal Ardi sangking bumi. tekes nggih zakatipun tanduran, tanaman, zakat ushur niku lho. Nggih umpamanipun nandur-nandur nopo, nandur pari, nandur jagung. Lan sak piturutipun menawi sampun sesuai kalih ketentuanipun nggih niku dipun zakati. ile nandur-nandur kok terus diparingi sukses metunipun asilipun kathah kok dhekne niku boten zakat. Maka manaa mongko nyegah sapa Gusti Allah, sapa Allahu Gusti Allah nyegah al kata, ing keberkahan mingkuli kasbihi saking saben-saben nyambut gawe neman. Niki wong lek ra gelem ngetokke zakat niku Allah nyegah keberkahan saking saben-saben nyambut gawe ini nyambut gawe ini mboten berkah krana teng nopo mboten ngedalaken dari hasil tanduran-tanduran dari harta benda sing dipun ke Allah mboten dipun zakati mana Allah al barokah mingkuli kasbi Allah mencegah keberkahan dari semua usahanya ini benar ketok ngelumpuk tapi buatan berkah harta benda ini benar ketok ini ku sugih tapi buatan barokah padahal keberkahan ikulah yang penting berkahi pun harta benda niku tandha-tandhane ni pripun lek kapane harta benda niku saged menuntun dateng kedekatan kita dateng Allah tambah rezekine biyen nalika kogong patek payu basa sakniki wis payu nggih tambah ibade tambah cedhege tambah zikir niku berkah la tambah laris tambah payu kok malah tambah aduh kalih pangeran Oh niku berarti tanda-tanda gak barokah. Milaipun dipun sisihkan sebagian harta kagem zakat, kagem sedekah lan sak piturute. Wasalisutawi kang kaping 3 ikuman utawi sapane wong. Iku manaa lamun nyegah sapa man atuh aaing donga. pundi asda asodakota nge asodakota As ing sodako eh barang siapa ingkang mencegah dateng sodako tegesipun boten purun ngedalaken sodako mana mongko nyegah sopo Allahu Allah Taala luhur sopo Allah anhu sangking man Al afiyatah engke warasan. ternyata kados ngene iki. Ya dienten keterangan barang siapa yang tidak mau sedekah, maka wong iku gak diparingi kewarasan karo Allah. Lek ngono berarti sedekah iku iso ndadekke waras. Eh sing ndadekke sejatinya ya Gusti Allah ning lantaran bersedekah, lantaran sedekah. Sopo sapa wonge sing mencegah sedekah tegese gak sedekah maka mana Allah taala anhu al afiyah Allah mencegah dari orang niku saking kewarasan mila sing sregep Insya Allah Gusti Allah paring afiyah paring kesehatan lahir batin niku berkai pun sedekah enten dawuh malih dawuh mardhukum bis sedekah obatane wong-wong laramu iki kelawan lantaran sedekah. Sajakane awak kok bolak-balik lara wis nang sedekah mawon. Iki berkahipun Gusti Allah paring kewarasan. Niku napa Mbak-mbak maca -mbak? mbak kitab nopo Mbak? Tapi durung ditunasihi niki. Halaman pinten niku? Mboten sering semerep niku. Halaman pira yo? 82. Tapi padha no mboten. Halaman 82. Tengah napa? Pundi Tengah ya. Halaman 82. <coughs> Pun panggih Mbak nggih. Bismillahirrahmanirrahim muki mugi diparingi istiqomah <coughs> Alhamdulillah oh, Enten tiang bagus, ganteng kok ya <laughs> Kaget pula, monggo disambi Mas Karebet, monggo Bismillahirrahmanirrahim tawi utawi kangkaping papat Ikuman utawi sabane wong iku mana alam nyegah sapa man addu'a ing donga lin nafsihi awak dhewe neman manak amangka nyegah sopo Gusti Allah sapa Allahu Gusti Allah taala maha luhur sapa Allah anhu saking man al ijabata ing ijabah Krono pancen donga niku adalah wujud daripada Kehambaan kita datang, gusti Allah. Rancan kita niki seorang hamba, sing pantasnya seorang hamba ini, kundungo. Rancan upama buatan undungo, gusti Allah pun paring, gusti Allah pun perso. Tapi pantasnya lagi, kundungo. Tapi ada seorang hamba, kan lagi nyewun. Dan iki ngakoni, nek awa ediwi, nek kukawulani, gusti Allah. ila pantes seorang kaula niku memohon kepada juragane Memohon kepada pangerane niku enten dawuh kados ngaten menika sapa wonge sing mencegah dari donga maka yo, tercegah saking ijabah tercegah saking dipun ijabahi karena doa sendiri niku sampun bernilai ibadah Jadi wong donga Dukone ku dijabahi duka mboten. Janjane donga pasti dipun ijabahi ning mboten dipun teng donya kadang. Mbingjing nek ngijabahi kalih Gusti Allah wonten ing akhiratipun. Niku ngoten kadang. Tapi sing jelas wong donga niku pun ibadah. Ya ngoten lho. Wong donga niku pun ibadah. Mila kita mboten pareng kok terus aku bolak-balik donga ora mandi-mandi mboten -mandi, pareng ngoten. Kita kedah husnuzun yakin donga pasti dipun kalih Gusti Allah. Ah, karena Gusti Allah niku langkung mangertos akalmu luwih mudaneni dateng perkara-perkara sing luwih manfaati kanggo kita. iniwun datang gusti Allah gusti ini dengan pari nge-ten nge ternyata sing nge-ten nge-ten sing disuun ini ku buatan manfaatkan gaya wa'i lho kadang ini ku ngotan kita sing husluh dun gusti Allah wal khamisu utawi kangkaping limo didi perkoro limo sing dicegah niku Gusti Allah badhe nyegah Sangking perkara lima sing sing wenae niku iki sing nomor 5 wal khamisu tawi kang kaping ikuman utawi sapane wong ikumanah lamun nyegah sopoman man al khudhur ing nekani salat maal jamaati sartane jamaah iki sapa wong sing mencegah hadir dari salat jamaah sing gak gelem teka nglakoni salat jamaah niku pripun mana mongko nyegah sapa Allahu Allah taala anhu sangkingman kamalal imani ing sampurnane iman lho kados ngaten menika dadi sapa wonge sing gak gelem nekani salat jamaah enggo wari ta Monggo wong niku dicegah kalian, Gusti Allah mendapatkan kesempurnaane iman. Lah dicegah saking dicegah oleh Gusti Allah dari napa? kesempurnaanipun iman. Lah lek ngono wong sing gak gelem jamaah niku ora iso iman sempurna. Ora iso sampai mencapai derajat kamalul iman. sempurnaani pun iman tadipun Monggo dipunusahakenningkang sastu justru malah wonglek nindakake jamaah niku tambah sehat Alah sehat Alah tanremmat ini beda rasane niku beda wong sing kulino jamaah kali nggotenku rasane beda wonglek bolak-balik jamaah nopo penting nih jamaah jimak ya penting gi Dorongih jamaah tapi lene nek musuhe. Lha kuwi. Ana nek musuhe ya prai mase. Nggih, <laughs> nah, <enak>. tirakat gitu. <coughs> tirakat. Dadi wong niku lek telaten salat jamaah. Niku ini kuatini tentrem. Kulek atini tentrem, mawa ema leh waras. Loh, gampang waras malang. Gampang sehat. Loh, jamaah ini lho nge. Alah, senajanta buddhala jamaah ini. Ibu-ibu ini lho. Ini kan perhatian ibu-ibu, narko buddhala jamaah. Gua, ini kan jamaah, yuk karo rasan-rasan sih. Loh, bungetan ini, ini, kan rodok dawa to ngomong omong-omongan iki karo rasan Niku mulih yo jek rasane. Lho. Ata niku paling mboten kan ya silaturahim. <laughs> <laughs> ketemu kalih kanca, ketemu kalih dulur. Mila tindak lampai pun ulama-ulama rumiyen niku. Kados kalau wingi pas ngaji posonan niku lak diterangno. Iki nek kancane rak Ma'ah, kancane gak ketok. ngaji ngoten niku sing napa jenenge nih sering dipun takokaken nyang ndi kok gak tau ketok nyang ndi lho ngoten niku di WA lek like, cara sak niki <coughs> di info nyang ndi kok mboten nate ketok jamaah lho ngoten niku yo saling mengingatkan jadi ternyata wong sing mencegah hadir dari sholat jamaah niku dicegah kalih Gusti Allah saking kesempurnaaning iman. Maka dari itu falayakun mung ora ana apa imanuhu imane man man sing ra gelem jamaah iku Kamilan sampurna. Masyaallah, naudzubillah min zalik. Padahal urip niki tujuanipun supados iman tambah iki iman tambah kiyat, iman tambah kiyat, ngoten tambah sepuh Imane tambah giat, imane tambah giat. Menawa-menawa Gusti Allah kaparing. nopo Menawa-menawa Gusti Allah paring akhir hayat menika dipun paringi iman sing sempurna. Niku arep-arepipun ngoten, matine husnul khotimah ngoten. Lha nah, iya to, ilane pun iki lho. Barang siapa yang mencegah hadir dari jamaah salat maka wong iku dicegah karo guststi Allah sangking kesempurnaani pun imanwala ya imanuhu kamiilan maka wong sing gak gelem jamaah iman boten bakal sampurno pun janji pentingnya tenanmboen macem-macem pokok es jamaah tertib botenwonpun sa polpolan itu ruya den riwayatan anin nabi saking kanjeng nabi sallallahu alaihi wasalam anahu temen sedune kanjeng nabi kukola dawuh sapa kanjeng nabi Dawipun kanjeng nabi khassinu jaga sira Amwa lakum ing pira-pira bondo sira kabeh bizakati kelawan zakat Wadawu, dawu enten malih iki. Wa dawu lan nambanana sira kabeh amradhakum ing pira-pira penyakit siro kabeh. Lho niki lho nggih. penyakit sing kronis sulit dipuntambani. Teng punti pundi ditambake nggih mboten dipun paringi waras. ayuk coba gawe lantaran bersedekah. Wadawu lan nambanana no sira kabeh amradhakum ing pira-pira penyakit sira kabeh bisa dakati kelawan sodako Bentengana bandhamu iki kelawan zakat. I, supaya tetap lancar, supaya tetap kaparingan <coughs> lumintu tetep napa niku berjalan, nggih monggo dibentengi bondho niku kelawan zakat kelawan sedekah infak lan sak pinunggalane wadawu amradakum bisodaqoh tambanono wong-wong loromu, kelawan gawe lantaran sedekah wastagbilu lan padha ngedhepno nosiro kabeh anwa al balaya ing pira-pira maceme balak bi kelawan donga Biduai kelawan dungu niwun datang Allah keselamatan, kesarasan. Ini juga penting. Karena ini gue Seorang hamba niku gue pantesin nih dungu. Watadurru ilan tadurru dipi, dipi. Ilan, ta utawa dipi-dipi tenanan datang gusti Allah. Menghadapi ujian, menghadapi balak pun tompok. Balak bilahi ujian saking ngersanipun Gusti Allah Dan dibalik kemaring Allah Innalillahi wa inna ilaihi roji'un Memohon kepada Allah Ketabahan Memohon kepada Allah dipun dosa gentiang Sing syukur Sing tansah rido Sing tansah nompo Datang kenyataan Sing dipuntah ringki Allah Rono sing notoati So rido So kona'ah Niku nak yu gusti Allah Milani pun ayo balik yang Allah atas segala ujian cobaan apa sing diparingki, ya dibalekke malih dhateng Allah wong pancen sing paring Allah ya wis dipun pasrahaken malih dhateng ngarsane pun Allah kados dawuh Allah inna lillahi wa inna ilaihi rajiun kita sedaya niki sing miliki Allah sing duweni Allah dan akan kembali kepada Allah Saudako bener sapa Rasulullah, kanjeng Rasul, sholallahu alaihi Wasallam Fima ing dalem barang, kola kang dawuh, sopo Rasulullah. Ruwiya dan riwayatakan Anil Hasan, sangking Syed Hasan. Ani Nabi alaihi sholatu Wasallam sangking kanjeng Nabi alaihi sholatu Wasallam Anahu teman setuhune Kanjeng Nabi kukana ana sapa Kanjeng Nabi iku yu haditsu nyritakaken sapa Kanjeng Nabi <coughs> nyritakaken hadzal haditsa ing iki-iki hadis li ashabihi maring pira-pira sohabate Kanjeng Nabi banjur famara mongko lewat alaihi ing atase Kanjeng Nabi Sapa sing liwat, sapa nasraniun wong nasrani. Pas nalikane pun Kanjeng Nabi dawuh, menjelaskan dawuh-dawuhipun Kanjeng Nabi yang berkenaan dengan sedekah zakat niku dumadakan enten tiyang nasrani sing lewat, terus fasami'a. Mongko ngrungu sapa nasrani hadzal haditsah eng iki-iki hadis. Wong nasrani sing lewat niku krungu, Kanjeng Nabi nerangne sedekah, nerangne zakat. Ternyata sedekah zakat itu loh. Barokah kathah sing kaya ngono iku. Niku krungune wong Nasrani. Banjur fazahamba dhahaba mongko budhalan sapa Nasrani wa addal lanekane sapa Nasrani zakatahu ing zakate Nasrani. Wakan lan ana iku lahu kaduwe nasroni sapa sarikun kanca. Khroja metu sapa sarik litijarati krono dagang. Litijarati krono dagang ilalmi ila Misra maring negara Mesir. Faqala mongko da, mongko ngendika nggih eh, mongko ngucap faqala mongko ngucap sapa Nasrani ngucap ngene wong wong Nasrani. Sing krungu dawe Nabi niku lho. <coughs> Nerangke bab zakat bab sodako, sing keistimewaane kaya ngoten niku iso mundhak-mundhak keberkahanipun banda. Padahal dhek iku Nasrani. Ketika krungu terus dhek niku Nggak ada ikon terus sing tujuan ini pun badai berdagang menuju dhateng negara Mesir. Terus tiang Nasron ini ngucap ucap ngetan, Ingkana Muhammadun sodikon? Ingkana lamun ana sopo Muhammadun Muhammad iku sodikon wongkang temen? Fikau lihing dalem dawi Muhammad, Yadharu mongko jelas utawa pertelo, kujenku temenek opos kuhu temen Muhammad wayasi rulang dadi apa mali bondo ing Sun maaf Syariki sartane kanca ing iku muhsonan kang Den Jogo sing tegesipun ngeten dadi wong nasrani niku pancen ya saudagar. saudagar pedagang sing gedhe duwe anak buah. Krana wong nasra niki krungu dawuh Kanjeng Nabi sing hasinu amwalakum bizakat niku wae dawuh amradukum satrosoe dawuh nginggil niku. Kanjeng Nabi nerangne keistimewaane pun zakat sedekah. Sapa wonge sing gelem zakat, gelem sedekah bandane dijogo karo pangeran. Terus ketika mulai perdagangannya wong Nasrone niku dipun pasrahaken dhateng anak buahipun tiyang Nasrone niku wau dagangane terus menuju dhateng Mesir. Wala wong Nasrone niku ngucap, "Lek pancen Muhammad iku bener ing deleh ucapane, mongko mesti bener ucapane niku bondhoku akan menjadi dipun reksa kaya bondo-bondo sing tak duweni, dagangan-dagangan sing tak duweni iki malih kejogo. mesti aman iki. Maos hari iki sartane anak buahku iki mesti aman. Wa uslimu lan manjing Islam ingsun. Dadi lek like pancen bener omongane Kanjeng nabiku, ku, bener tenan. mangka bondaku iki mesti aman. Masya Allah gak tak tunggoni tak pasrahne nyanggone anak buah. Iki mesti bondo aman. Wa lan manjing Islam ingsun sunlek pancen bener Opo sing diucap ke Nabi. Aku arep mlebu Islam wa uminu lan iman ingsun sunbi kelawan Muhammad. Wa lan lamun pertelo apa kiz buhu Muhammad lek Muhammad ngapusi fa ukhriju mongko ngetokaken ingsun alaihi ing atase Muhammad bisyaifi kelawan pedhang. Niku wong Nasrani niku ngucap nguten, lek pancen Muhammad kingu bener mesti apa sing diomongke iku ya bener tenanan dan terjadi bandaku iki aman, bandaku iki sentosa, ora enek permasalahan apa-apa. faqtuluhu tapi engko lek upama Muhammad iku goroh oh tenan Pedang tak tokke tak patah ini tenan Muhammad iku ku ucape Nasrani faqtuluhu mongko matani ingsun ing Muhammad faiza qat warada minal qafilah faiza qat warada teman-teman teko minal qafilati saking untan-untan tanontan iki nggih menapa jenenge rombonganipun tiyang tiang kang sami berdagang niku apa maktu bun surat annal lususa temen sedune pira-pira maling iku katkotau oh, teman-teman padha nyegat sopo lusus alaina ing atase ingsun attori ka ing dalan Wasalabu lan padha ngerampas sapa alusus amwalana ing pira-pira bondho ingsun. Walibasanana lan pira-pira pakaian ingsun. Wa kula sayin lan saben-saben suwiji maana sartaane ingsun. Fasami amangka krungu sapa anasroni an wong nasroni sing duweni bondho kathah niku. ete bose niku kan teng omah mawon, terus anak buah e budal berdagang. Lah, dalam perjalanan ternyata dipun cegat kalian beberapa maling, beberapa rampok, kemudian harta benda niku dipun dedel dipun rampas, Pakaiannya nggih dipun rampas. Wong Nasrani sing teng omah niku pikantuk surat ngoten niku. terdengar bahwasanya anak buah sing perjalanan berdagang niku kenapa nopo kenging rampok. <coughs> Bidalika kelawan mengkono mengkono maling. Bidalika kelawan mengkono mengkono rampok niku alusus. Al Akhirnya faktor mongko yang payingan sopo nasroni. Pak Kolalan ngucap sopo nasroni fi dalam zalik maing barang kolakang kang ngucap sopo nasroni. Fakhoroja mongko ngetoaken sopo nasroni alaihi ing atasnya Muhammad Bisaifi kelawan pedang biniatil kotli kelawan niat mateni ini. mongko ing dalam sa'use mengkono-mengkono kang den tutur Uh, meko opo maktubun surat utawa layang akhoru kang weneh di wi at di telpon mangtubun apa mangtubun layang utawa surat akhru kang weneh min syariqihi sangking kancane nasroni sing teng perjalanan nggawa dagangane dirampok sing asale dirampok niku lho wae kowe niku harta bendane niku dipun rampas kemudian dhene niku dikabari wong nasrone niku dikabari wis <coughs> ngauk tenan seped ngap getokne terus hap mata ini kanjeng nabi Muhammad ya ternyata enten kabar malih enten surat malih sing unine surat Allah Allahtahzana ingin ta susah sapa Sirrowala taama lan ora prihatin sapa Sirro Ana utawi Yngsun iku kuntu ana sapa ing Sun Iku fi khalfil qafilati ing dalam burine ontan-ontan. Fawaqqa amangka tumiba alaihim ing atase qafilah. Apa alu susu pira-pira maling ana utawi ingsun iku fi salamati ing tetep ing dalam keselamatan Wa mailan sartaning ingsun apa yeten wa mailan iku sarta ning ingsun jami umalinau utawi sekabehane bondo ingsun lho ternyata enten kabar malih leke mboten usah susah juragan mboten usah sedih pun beres kabeh niki urusane <tuh> bolonipun kathah teng mriki ternyata rampok-rampok niku wis kulo ditulung kalian. Bolo-bolo pedagang teng mriki sedaya kula niku selamat terus bondo-bondo kabeh niki nggih selamat. Falamaqaraa mongko ing dalam semangsane maca. Maca sapa Asr sapa An-Nasrani wong Nasrani maca maktubahu ing surate Sarig ing surate kancane utawa anak buah e sing berdagang niku. Kala mongko ngucap sapa Nasrani innahu temen setuhune Kanjeng Nabi Muhammad iku kang temen. Wa nabiyun lan nabi hakun kang hak. Duh, niku niku wong Nasrani jajal. Dadi critane pun wong Nasrane niku pas lewat dadak krungu Kanjeng Nabi niku ngaji, gampangane ngoten, ngaji sing nerangke bab hasino amwalakum zakat awakmu kabeh njogo bandamu kelawan zakat wong nek gelem zakat gelem sedekah tenan bandamu iku aman kok ngoten la wong nasrani niku terus manut ing sedekah manut terus ngelaksanane sedekah kaleh muni Nek pancen Muhammad ini bener tenan, engko banda-bandaku dagangan kuki aman kabeh. Nyata tenan, anak buai yang dikongkon berdagang niku teng tengah jalan di cegat kalih perampok dikabari. Wong Nasroni itu obose itu dikabari juragan Kalau niki dirampok ngeten ngeten ngeten. Wah susah. Sing teng rumah Wong Nasrani, sing tengah rumah ni gua payungan bingung tenan arpe mateni Muhammad tenan. Tapi begitu harap mata ini enten surat malih. La tahzan wala la tahtam pun tenang mawon. Ana napa jenenge? Ah uh, ana kuntu fihol fil qafilah. Ana fis salamah. On selamat niki. Bolone kathah enten perlindungan saking bolo kanca perdagangan niki. Sami nulung selamat niki sedaya pun badan nih pun selamat nah, akhirnya wong nasroni kayak situ ngamuk buatan situ mata ini kanjeng nabi malah ngucap innahu sodikun woyo oh, pancen bener muhammad itu nabi sing hak akhirnya tenan fajah among koteko sopo nasroni ilaihi maring kanjeng nabi Fakola mongko terus sopo nasroni ya Rasulullah duh Rasulullah akrit Kula aturi mentoaken panjenengan alayya ing atase ingsun al-Islam ing agama Islam. Pun kula jenengan tuntun mlebet dhateng agama panjenengan Nabi nggih menika agama Islam. Jenengan tuntun maos syahadat. Akhire fa'amana mongko iman sapa Nasrani. Wa tasarrafan dadi mulya sapa nasroni. Lah niki merga teng napa? Merga membuktikan pun Kanjeng Nabi. Pancen wong kafir niku gregetne wonten niku. Ni Senengane niku ngetes. Ngetes. Ana wong napa jenenge balapan nandur kurma nggih, api-api nandur kurma lho. Kanjeng Nabi niku diparingi winih sing napa winih kurma ku sampun dipun goreng. <laughs> kira-kira saged woh nggo mboten Ya to. Arepe nandur jagung, jagunge digoreng sik. Kira-kira urip nopo Ya iku wong kafir zaman biyen nggih ngoten. Dadi balapan api-apian tanduran kalih Kanjeng Nabi lek like pancen Nabi tenan iku panggah urip iku masuk tak goreng. Dadi sing diaturke Kanjeng Nabi <coughs> wini kurma niku wini sing pun digoreng pun matenglah sementara wini wong kafir niku sing saye sai akhirnya tenang panggah diparing yurip kalih guststi Allah kurmonipun Kanjeng nabi senajanto is ini pun digoreng malah malah sampai sakki kurma sing ditandur Kanjeng nabi niku kurma sing paling larang diwit ini kurma ajwawi loh singruppan ireng-ireng Wi loh bundhel-bundhel niku makane ireng to ireng gosong. Sampai saat niki malah larang dewi. Nek didamel tombo malah. Lah niku <coughs> pancen yo ngoten Wong kafir niku. <coughs> pancen nabi beneran niku panggah urip iku Mas, tak goreng, Anggreget niku. Wa tasharufa lan dadi mulya sapa wong nasrani bisara fil islami kelawan muliane agama islam. Niku dadi milo kanjeng Nabi niku sadaqa kauluhu sadikon wanabiyyun haq niku kanjeng Nabi. Allahu alaihi al-Fatihah. Auzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alaminir إياك نعبد وإياك نستعين في الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم صلى الله على محمد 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 الله على محمد الله محمد صلى الله على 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 محمد الله

والحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد